iki Mbah Kakung lagi pertanian lur. Ngoroki banggal gue arep diceblokke iki wis rendeng tenan ketoke. Sesuk isine men tingkat lho. Dadi tingkat ki ora mung omah tok. Isi tela wae iso tingkat ki carane ngene to. Ki digorok terus ki dingenek iki. Oh. Iki iso tingkat isine sesuk musur ngene. Ning Mbah Kakung kur cerita.